ano nang laro siapa kayo ba? Dani pa pala nga pilihan ko. Kaya naman lang tanga iyo si Kaprima dari kanay. Sino pa nga pala ko ha? Dani malah pada ribut tuh gue sih anak. Luki, gimana lu masih cita pengen di nomor loro? Yang nomor loro kan Bang. Gue kan nepon. Wis padha jagong. Oke, bu nomor siji, bu nomor loro, kita kabeh main. Lah kok kita kanca aja ngasih gara-gara lagi kita terpecah belah. Sing penting, ngesuk kita aja kelalen tanggal 17 April aja golput pada nyoblos. Isis, kepriwe ki wong larikane. Kadang-kadang so tai gue yakin dadi wong. Kuwi gue beli Cinta Fitri, malah nyamuk tersanjung. Sapa sih ngomongin pilpres, nyoblos nyoblos. Lah dibeli ki apa sih? Oke, nomor siji Miyabi, nomor loro Sara Awi. Gila-gila sing mantep ya, Sora Awi. Ora, tetep nomor siji Miyabi. Sora Awi, nomor siji. Wajar. Tapi nomor ngono ngomongi bokep, opet.